7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Otis, you crazy mother... bas rambutan po iki. Bar nebas rambutan piye iki? Oh, ditegor iki. Heh, ora enek gelange. Wah, gelangan wong lanang kok gelangan. Enggak pantes awakmu gelangan ya. Hmm. Gelange meneh aku ae. Nah, iki lho. Nah, iku lho, nek sing antri lho. Nah, ini mesinnya.